ya kudu ikhlas. Makanya Mbah Hasim nanti fatwa. Makanya kalau terangkan cedek-cedek waktu hari santri. Niku ono 3 poin loh Yai Hasim. Termasuk diantarane poin niku sapa ae sing ngewangi penjajah. Sapa ae sing berkhianat nang bangsa. Sapa ae sing berkhianat nang negara, halal diperangi, halal dipateni. Bayangno niku. Berarti dosane pengkhianat itu gede. Kula ini nggak ada data, tapi mboten kula toaken. Wonten beberapa nama yang berkhianat ke negara ngewangi londo, nggak ada kula. Apa ditokno ah? Nah, niku. Kula ini nggak ada data. Data sinten mawon sing nate berkhianat te negara ngewangi penjajah. Niku sampean lak semerap kaget sampean. Masalahnya kok gak mungkin. Makanya Mbah Hasim sapa ae pokoke berkhianat nang negara. Baiku kiai, baiku habib, baiku ustad, baiku Gus baturunane Nabi, pokoke berkhianat negara. Ingin diperangi. Wonten niku kula enggak ada niku datae. Tak simpen kapan-kapan tak tokno iku lak kerek nyerekel tokno wis datae. Iki lho sing pengkhianat-pengkhianat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nikmat paling gede niku jenengan tasik diparingi kesempatan iso golek ilmu ngaji. Niku perlu disyukuri. Gak kabeh wong iso melok rutinan. Karena niku cukup muji syukur nang Gusti Allah, muga-muga keistiqomane jenengan diterusno anak putu besok. Ngeten para rawuh. Wonten riwayat saking Imam Ibnu Majah. Man utawi sapane wong faraqah ar-ruhu al-jasadah. Man utawi sapa wong faraqah iku lamun bisa ruhu apa roe wong al-jasada ing jasad. Wa huwa hale utaiman bariun iku lebaran min salasin saking 3 perkara. Dakhala maka mlebu sapa wong al-jannata ing swarga. Sapa wong sing roe bisa mbek jasad, berarti apa? Sapa wong sing roe bisa mbek jasad, berarti napa? Ya mati, ngono ae kok gak iso. Wong sing roe bisa ambek jasad berarti mati. Wa huwa bariun min salasin. Terus tiang niki gak duwe 3 perkara. Sapa wong mati tapi gak duwe 3 perkara niki. Dakhalal jannah mongko mlebu swarga. Ayo dingajeni lon-lone, hati-hati. Napa niku minal kibari wal ghululi wad daini. Ana 3. Nomor 1 minal kibri saking gumedhe, wal ghululi lan khianat, wad daini lan utang. Nah, wis iki rupane sampean gak enak ana utangi bareng ya. Lah niki pokoke sampean lak mati gak nanggung 3 iki surga. Urutan pertama kiber gumedhe. Kula balak-balik matur. Wong sombong iku macem-macem. Ana wong sombong krana donya, iku gak suwe. Lak donya niku wis gak usah disombongi, gak suwe. Engko lak wis entek donyane wis gak kira sombong. Ana wong ku pamer gelang sampai sak sikut. Mar ngono dijambret gulung-gulung di embong. Karo wis entek wis gak iso sombong. Gorong dijambret ya balak-balik lambene digewekno ae. Krocak. Barang wis dijambret ya wis gak sombong. Makane donya yo gak kena disombongno. Karena hakikate donya kan titipan kabeh. Balike ya nang Gusti Allah. Nomor kali ana maneh sombong krana kedudukan. Iku ya gak suwe. Sombong krana kedudukan niku mboten suwe, pangkat, jabatan. Wong iso sombong krana dadi pejabat. Tapi gak dadi apa sing disombongno. Ngoten lho. Makanya gak usah dadi wong iku gak usah ndoyo-ndoyo lah. Ana wong ku sombong krana gagahe. Barang wis kena penyakit setruk ngono ya apa ati. Wis
Sombong apa sing disombongi? Tapi tirose Kanjeng Nabi sombong ngoten niku gak sepiro. Sing bahaya niki lho, sing bahaya niki rungokno. Sombong nggih menika raddul haq. Nolak perkara sing bener. Niki sing bahaya nih. Ora gelem nerima perkara sing bener. Tiang salah terus dielingno gak gelem. Niku bahaya nih. Lak sombong-sombong dunya pangkat mon wis gampang ceketet. Sakniki akeh wong sombong krana rumangsa bener, rumangsa api, rumangsa bersih, rumangsa suci. Wong liya dianggap elek, wong liya dianggap kotor, wong liya dianggap gak ono apa-apane mbek dheke. Lah niki bahaya. Kula pun balak-balik matur, aja ngandalno apa wae sing jenengan miliki. Gusti Allah gak butuh iku. Wonten dawuh terkenal, innallaha la yanduru ila suwarikum wala ila amwalikum wala ila ahsadikum walakin yanduru ila qulubikum wa amalikum. Gusti Allah iku enggak ndelok rupamu, gak ndelok dunyamu, gak ndelok pangkatmu sing saiki. Gusti Allah gak ndelok turunanmu, bangonmu, wong pangkat nasabmu gede sak piturut gak peduli Gusti Allah. Pangeran ora ningali rupa turunan gak mesti sugih pangkat gak peduli sing penting bagus ati. Gusti Allah gak butuh aja. Sakniki ana wong sing mentang-mentang nasabe api, nasabe dukur. Waduh sampai ngaku-ngaku dadi turunane Kanjeng Nabi. Tapi lak sampean sombong gak iso. Krana ngono iku gak gawe sombong-sombong. Nah, nggih saestu niku. Makanya awake dhewe niku bolak-balik diurui akhlak, cekne gak rumangsa paling hebat. Niki bahaya. Karena sombong iku sing wani duwe sifat sombong sak kula niku lak sing berhak nggih, lak sing berhak duwe sifat sombong mek Gusti Allah tok. Tapi makhluk sing pertama kali duwe sifat sombong iku sapa? Iblis. Iblis iku makhluk sing pertama kali duwe sifat sombong. Ana khairu minhu. Aku luwih apik tinimbang Adam. Niku bahaya niku. Sombong iku bahaya. Saestu niku. Makanya kadang awake dhewe niku ambek kiai-kiai dikandhani. Kon lak mlaku aja petana-petetek. Biasa ae ning ngarepe wong. Aja ndangak ngono. Ya aja ndingkluk nobruk kok sampean. Wis biasa mawon dadi wong. Malah wong biyen niku lak gak perlu temenan. Ojo seneng wingkis klambi kecuali aja klambimu kegeden. Wingkisen cene gak rumangsa kono wong paling angkuh. Sakniki nu apa sing mboten dipamerno? Pakaian dipamerno, awak dipamerno, pangkat dipamerno. Kite pangeran kon pameri ngono, ora butuh, ora butuh. Wis sak onoe dadi wong. Lah nggih ya. Wis nrimo ngono. Apa sing dikei pangeran iku wis paling sae. Lho nggih. Kula kali jenengan niku ambek Gusti Allah niku wis diparingi dadi umat Kanjeng Nabi wis alhamdulillah. Lho nggih. Mendai. Lah jenengan gak didadekno umat Kanjeng Nabi tambah ya apa? Lho niki lho, makane awake dhewe niku wis muji syukur nang Gusti Allah, ambek Gusti Allah dikei dadi umat Kanjeng Nabi kale sombong, trimo napa sing ana. Ngoten mawon pun. Kalau ngeten, nggih sepunten prediksi biyen. Kula nate matur prediksi biyen. Wonten kiai ten Jawa Tengah. Namine Yai Bukhari Masruri. Niku berapa puluh tahun loh niku. Napa tahun piro niku Yai Bukhari Masruri. Waktu niku beliaunya tasik dados napa nggih? Pengurus wilayah Jawa Tengah insyaallah. Niku ngarang lagu dan lagu niku diprediksi punan. Terkenal lagune tahun 2000. Ono lagu judulnya tahun 2000 dinyanyekno Nasidariyah. Tahun 2000, tahun harapan nanti imut sampean lagu niki. Niku sing ngarang kiai niku, namine Kiai Bukhari Masruri. Termasuk ketua Tanfid lah Kabupaten Salatan Jawa Tengah. Pun sedo almarhum. Niku ngarang tahun 2000 loh. Padahal ngarangi sebelum tahun 2000. Niku ngarang
nyanyian niku wujud, besok menungso niku bakal dilayani mesin. Kabeh dilayani mesin. Ayo lah gak percaya saiki. Apa sing mboten dilayani mesin? Sembarang serba mites nih. Lak singin sampean masa sekul niku nasek monore Madura ngocak nasek. Niku kan sik leren di mususi dere dik panci pindah dan sabukan sembarangan. Sakniki karek mateng-mateng dhewe. Nggih mboten. Apa sing mboten dilayani mesin? Nyuci niku ndamel mesin. Kabeh mesin sakniki. Apa sing gak mesin niku? Sakniki jenengan niku lak sepeda zaman biyen wis sik leren reng. Sakniki arek ngeten tok. Apa sing gak mesin? Biyen nak kepengin surat-suratan mbek gendakane, wah seminggu wong golek perangko barang. Eling golek perangko. Wah, saya tulis, wah dikirim nang kantor pos ngenteni seminggu balasane. Lho ngeten iki lho wis ana kamera langsung siaran langsung saged tadi. Oh, tenan sakniki. Napa sing mboten saged sakmiki? Terus apa sing sampean sombongno? Ayo. Kula nek dikenekno. Niki kabeh kan pangeran. Sampai sakniki kula pinginane. Kula niki kula dikentenaken kali abah kula. Ojo kepingin gede le. Ojo kepingin akeh, ojo kepingin terkenal. Lak sing gedhekno pangeran, sing ngenalno pangeran gak masalah. Ngeten lho dadi wong. Ojo ngaku, ojo kepingin diaku, ojo kepingin njaluk diakoni, ojo kepingin. Sampeyan cekel iki omong kula. Ojo ngaku, ojo kepingin diaku, ojo ngaku, ojo kepingin diaku, ojo ngakoni, ojo kepingin diakoni lah. Wis, sampeyan meneng wae. Lak wong ngarani api lah api. Ojo ngaku api. Ojo diakon, ojo kepingin diakoni api lan ojo njaluk diakoni api. Iki ojo njaluk. Ojo arep-arep wis. Ngoten. Jane selamat jenengan. Ngaji kudu ikhlas krana pangerane, ojo nganti niat pingin dimulyakne, apa maneh pingin sugih akeh dunyane, nggarai cilaka gak penak uripe, nggarai cilaka gak penak uripe. Dadi sampean ya kudu ikhlas. Wis ngaji kudu ikhlas, ojo kepingin sugih, ojo kepingin mulya, ojo kepingin terkenal, ojo kepingin pokoke ngaji kok terkenal alhamdulillah. Pokoke ngaji kok rezekine banter alhamdulillah. Ngoten lho wong. Paham maksud kula nggih. Lak dilokno wong gak usah pegel. Oh, kiai anyaran bapak wong iki wis dadi kiai mulai zaman piro ya. Kula ngaji mriki pirang tahun? Wonten 10 tahun? Lebih 10 tahun kula ngaji begini. Ono wonge gak ono wonge ya tetep ngaji wonge iki tok ae mulai biyen. Tapi sampean goleki kiai sing didepno ambek pengajian sing wonge sakmono tapi tetep ngaji. Golekno lak nemu. Wangel. Kudu sabar. Pirang tahun kula ten mriki. Mboten-mboten gede-gede tahan tuh sambil nikmati lama kan ikhlas kudu. Terus ojo sampai jenengan niku kepingin dihormati wong, kepingin dadi wong mulya, kepingin ojo wis. Dilangi niku wis niki lillahi ta'ala. Ngoten. Lho saestu niku. Makanya kula guru-guru biyen nak nguruki ten sekolahan niku ten madrasah niku. Ojo sampai lho dadi wong ndelek dodoe dik ngarep. Awakmu iku apik ana sing luwih apik. Lah awakmu ngrasakno gurung apik iku apik daripada kon ngrasakno wis apik berarti gurung apik. Lah kon ngrasakno gurung apik iku apik. Lah ngrasakno apik iku berarti elek ngono. Kula nate ngaji iki. Di satu kitab itu ono keterangan Siti Aisyah niku nate diparani sahabat. Ya Aisyah, kula kepingin nasihat saking jenengan sing sampun diparingaken Kanjeng Nabi. Nopo nasihat saking jenengan? Terus pundi Siti Aisyah? Terus pundi Siti Aisyah niku mature persis sing disampaikan Siti Ali. Jadi kun indawahi khairun nas. Dadi wong apik tapi kon gak le rumangsa apik, gak oleh ngaku apik,
gak oleh njaluk diakoni apik tapi dadi wong apik. Nah, akhirnya sahabat nang Lut. Lho Siti Aisyah lah awake dhewe gak oleh rumangsa apik, gak oleh ngaku apik, gak oleh njaluk diakoni apik. Terus ya apa ngeweruhi awake dhewe niki wong apik? Jare Siti Aisyah, lah sampean rumangsa gurung apik berarti apik. Ha niki lho ngono. Lah sampean gurung rumangsa apik berarti apik. Lah sampean rumangsa wis apik berarti elek ngono. Sapa ae lak rumangsa apik berarti elek. Sapa ae lak rumangsa gurung apik berarti apik. Ngoten mawon. Ya niki kenek damel sampean pedoman iki. Lah wong senengane nuduh wong elek, asline sing nuduh sing elek. Lah ana wong nuduh elek, asline sing nuduh iku sing elek. Makane aja gampang nuduhan. Makane awake dhewe niku kudu saling ngilingaken, aja rumangsa. Aja bab kiber iki bahaya nih. Pemane urusan jero. Lah apa kula niku sing nate matur. Lak dik jerone atimu ana rasa wah le bahaya cilaka iku. Ana rasa wah, ngerti rasa wah? Rasa aduh, niku bahaya. Gak krasa ngoten niku. Apa maneh tiyang niku sing lungguh dik ndukur rumangsa luwih mulya dibanding sing dik nisor. Wah niku bahaya. Padha ae ning sing ceramah mbek sing ngrungokno iku guru mesti kabeh. Sing ndek njopo mbek sing jero gak mesti kabeh. Sing nyuting mbek sing gak nyuting padha ae. Kena sing ngeruh ngoten. Wong pangeran sing natet kok besok ketemu di akhirat. Sing nomor kali. Oke lah sampean bebas kok telu niki surga. Wis ngono ae. Dadi sombong diilangno mulai sakniki. Wis aja sampe rumangsa. Dilangno wis. Padha ae kabeh niku makhluke Gusti Allah. Kan sing lebih hebat, sing paling mulia sing takwa ngoten mawon. Nomor kali hulul niku maknane khianat, penipu. Niki lho. Kitab kula wonten mobil kersane, tapi maksudnya ngene, wonten hadis niku badhe kula sampaikan wau, tapi kelewatan. Ono ngeten. Gusti Allah ku nate maringi amanah ten makhluke. Niku malaikat angkat tangan. Ditawakno gunung angkat tangan. Ditawakno langit bumi angkat tangan kabeh. Nyonggo amanat. Sing wani nyonggo menungso, tapi menungso anjen rada anjen. Kemeruk, kemaruk, metuwek, begedut itu menungso. Diamanati amanah. Suatu amanah dari Allah wani menungso. Gak mampu niku wani nyonggo amanah. Padahal niku besok tuntunan di akhir. Aja enak-enakan lho sampean. Nalika di dunya sampean duwe amanah, kepercayaan dipercaya mbek Gusti Allah. Hati-hati, apa meneh pemimpin. Niku hati-hati. Wong khianat itu gak kira iso mlebu surga. Pasti. Kenapa? Karena cidra niku napa? Lah mengkhianati wong liya, mengkhianati wong liya terus sing dikhianati nyepuro terus dijaluki sepuro penak. Lah sampeyan lah mengkhianati agama. Mengkhianati hukum ya Allah, mengkhianati negara ya Allah. Makanya Mbah Hasim nate fatwa. Mangke kula terangkan cedek-cedek waktu hari santri. Niku ana 3 poin lho Yai Hasim niku. Termasuk diantarane poin niku sapa ae sing ngewangi penjajah. Sapa ae sing berkhianat nang bangsa. Sapa ae sing berkhianat nang negara, halal diperangi, halal dipateni. Bayangno niku. Berarti dosane pengkhianat itu gede. Kula ini enggak ada data, tapi mboten kula toaken. Wonten beberapa nama yang berkhianat ke negara ngewangi londo, enggak ada kula. Apa ditokno ah? Nah niku. Kula ini enggak ada data. Data sinten mawon sing nate berkhianat ten negara ngewangi penjajah. Niku sampean lak semerap kaget sampean. Masalahnya kaya gak mungkin. Makanya Mbah Hasim sapa ae pokoke berkhianat nang negara. Baiku kiai, baiku habib, baiku ustad, baiku Gus baturunane nabi, pokoke berkhianat negara. Kenging diperangi.
Wonten niku kula enggak ada niku datae. Tak simpen kapan-kapan tak tokno iku lak kerek nyerokol nyrekel tokno wis datae. Iki lho sing pengkhianat-pengkhianat itu. Ternyata kok sing kaget, lho lah kok iki golonganku ngono. Oke, makanya wong itu gak oleh ngenyek sapa-sapa. Niki lho, kula enggak ada kitab. Ini kapan-kapan kula bahas. Cilik nih. Tapi jenengan pakai paham. Jauh sebelum ono Indonesia. Jauh sebelum ono Indonesia. Niku Nusantara wis nate dijajah Portugis, Inggris, negara-negara Eropa pun makanya Inggris itu di bahasanya menyeluruh, jenenge bahasa internasional. Sinten sing ngusir penjajah. Jadi saat durunge Londo, saat durunge Jepang wis nate Nusantara dijajah mbek negara liya. Sinten sing ngusir? Ya Dure Wali Songo. Dure Wali Songo itu sing ngusir pertama kali zamane Raden Patapati Yunus, wis duwe armada, wis duwe napa jenenge kiamben wis duwe angkatan laut, angkatan darat, kerajaan Demak niku wis duwe sedaya. Wis cinta tanah airnya luar biasa. Sampai mudun-mudun nurun Sunan, sampai mudun-mudun Pangeran Diponegoro, terus sik durung ono Indonesia. Jadi sampean lah ningali kayak ngaten iki ulama-ulama kita wis berjuang nemen. Gak ono sing khianat nang negara. Lho rata-rata sing khianat nang negara sing teko tas-tasan iku. Sing gak melok perang iku khianat. Sing ono kareng-karene London khianat. Kuatan iku. Wong khianat iku gak iso dadi mulya munggone Gusti Allah, gak iso selamat munggone Gusti Allah. Ngoten lho. Oh, niki medeni. Wong lak khianat ya wis duduk termasuk wong cinta tanah air. Pengkhianat. Wah, pengkhianat itu dihukum mati. Lho timbang urip tambah grogoti negara, dihukum mati. Ojo ngono sampean. Sik aku takon sampean sing saiki sakniki sing wis tuwa ya iya sing. Biyen sik nome sampean nalika dikhianati cintae mbek gendaan itu kira-kira ya apa? Pewegel apa gak ngoten. Luar atine. Tapi alhamdulillah aku gak tahu gendaan, dadi ini gak tahu ru rasane dikhianati. Kok ru rasane dikhianati itu ya apa ya ngoten. Lho dikhianati itu loro jarene tapi. Jarene dikhianati iku loro ati. Lho mendae bayangno nggih. Ulama yang berjuang mati-matian terus dikhianati mbek bangsane dhewe. Pikiran ta lah, pikiran wis ambek akal sing sehat. Wis ora kira iso mlebu surga. Man faraqar ruhu al jazada wa huwa bari'un min salasin dakhalal jannah. Minal kibri wal ghululi. Sombong, gemede, wal ghululi lan pengkhianat. Tukang nipu sembarang kali. Tapi kula nate dihianati murid kula, nate kula. Duduk gendaan lho. Nate kula dikhianati murid kula nate. Tapi nggih alhamdulillah ini pangeran dudukno. Nggih goncang mboten karo-karuan. Ora gurune dikhianati ya apa ya? Mboten napa lak guru seneng nyepuro kok. Tapi lak sampean mengkhianati negara, ning mengkhianati bangsa. Lho titenono. Aja enak-enakan sampean. Wong sing kadang sing berjuang mati-matian gak kepingin apa-apa, kepingin besok bangsane negarae aman makmur, rakyate penak, kok ana sing mengkhianati. Lho sampai samangke lho. Wong-wong sing bekerja kalian Belanda pada waktu niku, orang-orang yang bekerja ten Belanda pada waktu iku angsal kehormatan, oleh cindramata kehormatan, tur oleh gaji bulanan. Oleh gaji bulanan dan itu tercatat. Tapi kadang wong sing gak ngerti dimulyakno. Iki anu iki wong hebat iki wong hebat. Orang delok surbane mbek delok jubahe. Padahal ya pengkhianat niku padahal. Lah ngoten niku. Lho iya wong niku kadang tertipu mbek ngono iku. Jenenge pengkhianat gak iso mlebu surga. Sing dukung tambah melok pisan kok. Wis kok ditenono. Engko lak wis wayahe dibuka lak dibuka. Saiki sik guru. Wong gak oleh didik-didik ngarani wong liya
terus awake dhewe niku rumangsa paling hebat. Lak Gusti Allah malik kok ro dhewe mangke. Ngoten. Kula sik eling. Sampeyan tingali pahlawan-pahlawane dhewe niku. Golongane Imam Bonjol, Pangeran Diponegoro, Ye Hasyim Asy'ari sampeyan tingali. Ana cindramata teko penjajah mboten wonten. Gak ono blas. Terus sampeyan goleki sapa sing duwe cindramata teko Belanda, sampeyan tingali. Lho niku oleh cindramata lho teko Belanda. Berarti kan bantu penjajah. Terus oleh bayaran lho. Ye Hasyim Asy'ari no berfatwa. Nrimo bayaran teko londo haram bare. Ya napa jenengan? Apa maneh dikeki izin gak gelem. Ye Hasyim dikengken tanda tangan dipaksa mboten purun. Wani mati ini. Lho kata ulama-ulama biyen niku sampai di penjara niku kata. Putar sampai tinggali sejarah-sejarah. Wani mati ini timbang awake dhewe nyerahno negara ngoten. Saiki karek penake tok. Karek penake tok ae sik angel aturane. Mendai melok perang. Terakhir. Nggih menika wadaini utang. Nah iki sing golongane sampeyan iki. Repot niki. Ngeten sik kairu. Loh, sik ta lah. Rungokno niki penting. Di surga niku ana tulisan. Tulisan ngeten, cara gampang ini. Ngutangi iku luwih apik tinimbang sedekah. Di surga niku ana tulisan ngutangi luwih apik tinimbang sedekah. Apa ngeten? Krana sedekah niku kadang sing disedekahi wonge gak butuh. Tapi lak ngutangi mesti wonge butuh. Lah ngutangi niku ganjarane gede. Sing repot niku sing utang niku kadang gregetno. Nah niki sing utang niku kadang gregetno. Wis utangi meksa, barang wis diutangi gak nyaur. Sik ana hukume niki. Lak gak nyaur krana gurung duwe gak apa-apa, tapi gale mlayu. Gale sikitan kudu mara nang sing ngutangi. Sepurone cah aku guru duwe, aku gak melayu sepurone. Krana dihukum fikih niku wong sing duwe utang, lak badhe lan apa kudu idin nang sing utangi. Cak aku kate nang Malaysia, kudu idin. Aku kate lunga rono idina, kudu idin. Krana wong duwe tanggungan niku napa? Ngoten. Saiki gak idin ngalih ilang. Lah, sik niki malih. Niki kula niki kapan niku dolen nang omahe dulur ya. Sampeyan tak critani. Kapan niku kula dolen nang omahe dulur. Terus kula ketemu dulur niki. Matur ngene, "Lho, Gus sampean ta melok di kumpulan iki iki." "Oh, nggih." "Tujuannya apa ngeten-ngeten?" "Wis bener wis. Aku iki lho." Nah, cerita deh. "Aku iki lho, kan aku dodolan. Diparani wong sing sampean critakno iku." Aku gak nyebut tapi sampean kok paham pisan. Aku diparani wong model koyo sampean iku sing sampean critakno niku. Ya wonge mlebu ya rombongan ngono iku wis koyo wong ulama besar ae wong jubahe sampe miber-miber kena angin. Rene niku nebas barangku. Barangnya ditebas. Iki kate tak gawe acara hall cek. Wah, ya seneng wong payu. Dikirim sak pikep kebek wis. Barang wis mari acarae ditagih jawe ya wong. Jawe ngeten. Lho ikhlasno sedekah ae kok. Ora gak kon ikhlasno kon besok gak oleh syafaate mbahku kon. Bayangno niku. Lho niku sing cerita dulur kula dhewe. Lho iki lebih parah daripada wong utang gak nyaur. Lah wong utang gak nyaur kadang karo gurung duwe. Lah duwe gak nyaur ya dosa. Ngoten lho. Sapa sing kena telu niki? Gak kira iso mlebu surga. Mbok sampean mbok mlebu mbok enggak ya. Lah wis ngajeni mlebu ya mbuh niku. Nggih ngeten. Kadang awake dhewe niku kepingin bantu wong. Kadang lho, krana saah. Ternyata wong sing disakeni niku ternyata gak menghargai awake dhewe.
Kadang ngoten. Sik tak critani sik. Kadang awake dhewe ini kepingin nulung tiang, tapi kadang tiang niku gak menghargai awake dhewe lak wis ditulung. Kula niki nate sampai garwa kula niki mular nangis. Sampai sakniki lho garwa kula niku tak rem. Wis sampean ikhlasno, Bu. Kula lak eling pegel kula biyen. Iya, pegel gak apa-apa. Bojo kula niku meneng tapi lak kejentok niku nggih jangget kadang. Maklum wong wedok. Terus kula ngeten. Gara-gara ngeten. Niki kata jamaah nih, kata jamaah. Ada seseorang kula wis mboten kira nyebut kula, tapi jenengan paham. Gus, aku kate nang Pasuruan. Aku terno yo. Mobilmu tokno. Waktu ini kalau tasik nggak ada mobil awon, sedan bisa sedan. Ngapunten, kula mangke wonten pengajian, mboten saged ngeteraken. Lah ngono sangonono. Lah ngono sangonono. Oke. Mangke sange mriki ten Arjosari pinten PP kira-kira pinten sak meter tetetek tak wis kula paringi mbek aku. Akeh tak paringi 300 pira aja gak nggo duit aku 300 ge sangu. Kok mek sakmene lah manganku. Bayangno niku. Ya manganku. Gitu pundi kula beto sak meter niku. Jaluk meneh golek-golek sampai jangkep 500.000. Tak kek nodet. Lho wong-wong celuk. Iki lho gurumu ki. Bakhil iki. Dilokno dik ngarepe wong akeh padahal kula wis ngekeki. Tapi dilokno bakhil. Bakhil iki medhit. Medhit gak ndelok aku iki sapa. Dan niku sudah berapa tahun niku. Mboten nate kula eling-eling. Bu iki mang kok eling. Artine ya napa? Artine jenengan kali kula niki kadang kepingin nulung wong. Kadang wong sing ditulung gak gelem ngerga. Nah, seharusnya kan wis alhamdulillah matur suwun, cukup kan ngoten. Maka nggih nyun sewu lak bab masalah utang niki gak ndelok sapa. Lak wis wong iki gak kena iso nyekel amanah, gak kena dipindho. Lak didadekno golongane sing nyekel urusan bab keuangan 16 wis ta lah. Lho nggih saestu. Lak dawuhne apa kula? Pengurus kudu ngurus. Cekne dadi bagus. Gak oleh nguras amblas lho. Pengurus kudu ngurus. Gak oleh nguras. Lak nguras amblas. Lak ngurus dadi bagus, lak nguras dadi amblas. Saiki kula tangleten jenengan. Yang duduk di tempat-tempat strategis di pemerintahan Bu di open. Niku sing akeh niku ngurus apa nguras? Ya wis, sampean sing ngomong dudu aku niku. Sing akeh ngurus apa nguras? Wis nguras wis ngene iki. Sing terakhir wis menurut wesel saja nih aku. Ngeten. Sampai akhir. Kula niku winginane niku ketemu tiyang cerita teng kula. Statement jenengan masalah salon horeg niku rami. Lho nggih mboten napa lak sing paham alhamdulillah, sing mboten paham nggih mboten napa. Kula mboten nate mengharamkan, mboten nate menghalalkan. Saya menceritakan pendapat dari agama seperti ini, dari negara seperti ini. Tapi ngeten iki. Wonten ten ngen kula niki ketua iki ngono mawon. Ya sing si ketua iku lah kok gak wani ngomong. Niku malah TPQ-nya itu bisa dibangun oleh hasil parkir dari niku. Jadi memang kiainya minta iki tanah kosong tak gawe parkir yo. Engko duwike tak gawe bangun TPQ ku. Dan itu salah satu ketua di daerah ranting kecamatan yang mengharamkan itu. Berarti ya apa hukumnya? Lho, niku cerita dhewe teng kula. Jadi cerita dhewe lah TPQ niku oleh duit kata teko hasil parkir. Kula eling zamane berot biyen niku. Jadi ono masjid direnovasi gak mari-mari.
Akhirnya panitia yang nanggap berot, lho asa estu niku. Nanggap berot, terus perjanjian diomong kok hasilnya gawe bangun masjid. Wah ya temenan berotnya di ngarepe masjid kono. Tapi hasilnya paris barangkali mari masjid ini. Loh terus cek mriki ya apa hukumnya? Maka nonton saya mungkin paling angel dadi wong bijaksana, paling angel. Dadi apa sekiranya hukumnya gak diremeno, haram ya tetap haram, tapi ya apa carane ngomong wong dene gak dadi haram. Panitia itu sampai ngomong ngeten. Lah nanggap berot niku hasilnya kathah langsung dados masjid. Lah nanggap pengajian tambah rugi. Ngono. Wis nyangoni kiai ini, nyewa terop, nyewa sebarang kalir ngono jarene. Tak konsumsi tambah torok gak mari-mari masjid iki. Bayangno nih wong sakniki. Niki lak mboten dimong zamane para wali kan gak iso dimong lolo. Wis iki hari apa carane iso dadi halal kok ya wong-wong dimong. Lah model-model ngoten kan wangel sakniki ngomong. Kaya kula niki ngomong nggih wangel. Dijak ngene rono, dijak rene rono, repot. Karena kula kadang wis tak telateni di desa-desa. Makanya sampeyan aja kaget lah. Ngaji kula niku rata-rata nang desa sing mboten gebyar ngoten iki. Wis ngeten karena ana kenikmatan tersendiri ngoten iki. Lho saestu kenikmatan sendiri. Oh, berarti wong sing teko dina iki iku bener-bener wong kepingin ngaji. Kan sakniki modele ngaji kan gruduk-gruduk ngono. Wuh, wis kadung musime kono, gruduk rono. Musime kene kula kan mulai biyen wis ngeten iki, ngaji ngene iki ya, saono. Ya alhamdulillah jenengan panggah sampai sak mangke. Kula niki ono nggih, ngaji di suatu langgar sampai sak mangke kula rahasiakno. Wis wong-wong wis gak oleh ro pokoke, aku tok sing ro. Mau melas saestu. Wis langgar cilik wong mek papat telu. Tapi kula rutin ngaji. Sampai wonge geleng-geleng jenengan kok lha ya napa sing ngaji nggih. Sik purun ngaji kersane lah masih 2 wulan sepisan tak tekani. Pokoke gelem ngaji. Ya lak ngaji dik ngarepku kabeh mundur senden cagak kabeh. Oh cek wae. Wis kula kadang ngene ya wis pokoke gelem ngaji. Wis telu niku sampeyan dadi. Dadi wong aja gumedhe, aja dadi pengkhianat. Nah, aja sampai ninggalno utang, apa maneh urusan negara, aja sampai. Kula sik eling apa kula ngomong ngeten. Kon ngicaki bumine Allah. Kon ngicaki bumi Allah. Kon nyedot ambekan teko pangeran. Tahu kon bayar nang pangeran. Saking welase pangeran. Saiki kon dititipi dunya, dititipi awak. Lawakmu gawe sembrono, mengkhianati pangeran, mengkhianati apa sing diamanatno Gusti Allah. Aja arep-arep selamat bisa di akhirat kon. Kula sampai saiki tak eling-eling. Iya ya. Kabeh sak mangke wong saiki wis wani. Kadang dek dolime mboten ukuran. Bayatu bilanya. Kula tak mikir, kula ini kan seneng ingon-ingon kadang. Kula nggih gadah mendo, nggih gadah iwak arwana sembarang kali. Niku gak koyo menungso. Suket mangane suket iku tok ae. Gak tahu tak pakani sate gulen ora tahu. Nerimo, tak pikir-pikir menungso nih. Kayak ngeten. Karena kula wau teng kitab wonten suatu saat mangke sifate menungso niku lebih ino daripada ingon-ingonan. Lebih pada ingon-ingonan. Wedhus luwe paling bengok-bengok kayak suket menang. Menungso luwe bengok-bengok dikei mangan sik ngomel ae ya. Sing ngomong sing kurang ae. Mbok apa wis mugi-mugi jenengan selamat di akhir zaman. Ayo ndonga bareng-bareng, muga-muga negara kita tetap diparingi aman. Terus wonten muncul pejuang-pejuang Islam, pejuang-pejuang negara sing ikhlas krana Gusti Allah. Wis digoleki bareng-bareng. Terus kula pesen malih aja sampai pisah mbek ulama, mbek kiai-kiai sak piturute. Krana niku sing bimbing jenengan. Lah sing saiki kae teko gak melok apa-apa, moro-moro sampean hormati, sampean cungkemi, sampean dlosor-dlosor sembarang kari dikekno. Ya iling rek sing rene lak bengi-bengi kadang teko gak ono wonge ngono iku iling ono. Lho nggih, mboten nyosewu kiai mboten kepingin model macam-macam. Sepenting jenengan niku saged paham tur iso bedakno ndi sing bener, ndi sing gak bener. Ndi sing kudu penting jenengan hormati, ndi sing
kenjenengan kudu jaga jarak niku kudu hati-hati. Kalau sakniki model dohir pun kata. Nggih, sepunten sing kata. Lak surban iso tuku. Iso tuku di tuku akeh surban. Songkok putih nggih kan. Ndawakno jenggot kabeh wong iso. Sampeyan tak pacai kiai wis dadi kiai. Tapi lho nggih nyun sewu. Alim itu perlu bil ilmi wal amal. Dudu alim itu dudu didelok teko pakaian. Lah didelok teko pakaian sampeyan nang karnaval akeh pakaian surbanan. Makanya jenengan tingali mawon. Tiang lak perjuangane ikhlas lillahi taala. Mesti tiang niku mboten purian. Terus bibinge tiang niku temenanan. Mboten ningali tempat titik di ya opo tempate hidangane mboten mikir. Wis wae ngaji teko, kan opo-opo ya gak masalah, pokoke niat ngaji. Wis niku mau cekelen. Masane kula pun kathah ketemu wong model ngono-ngono. Mugi-mugi diselamatkan. Al-Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma rabbana fa'na bima 'allamtana rabbi alimna alladhi yanfa'una bi faqrina wa faqina wa aqrabana rabbi faj'al mutamanna wa yatul husnul hitami wa atina. Ya karimur rahmanir rahim ya adil nasratu rabbana atina bil ladunka rahmatan ya azizul ghafar. Sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati alhamdulillah rabbil alamin. Al-Fatihah. Ngapunten ingkang agung wonten napa kula wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.